Jenang pati kurang kentel iwak urang nok tengah segoro kayane gak mesti kok anake nrecel keterak beras larang apane katik gak ngersula sing penting sabar kelawan no rimo nyuklek blarak diwadahi panci ngesir tandak keliru banci gedung padha lanange gina-gina pokoke pernah assalamualaikum Kon malah lapo munggah mrene iku? untuk kadang karya budaya kok. Kono ngawur. Ono pesawat liwat apa iki ketara. Kon iku lha apa aku enak-enak ngedung kok teko kok stop iki lho. Kon iku gak kung kabar ta? Kabar apa? Ibumu keserempet nyambe. Ibuku keserempet nyambe. Iya. Gua ngandel wong ibuku saiki nang rumah sakit babaran kok. Bapakmu sing keserempet nyambe. Lu gak ngandel aku bapakku lu kerja becak. Raimu kaya nyambe. Mbo nek ngono. Ya apa rek? Aku sing ngarep iku aku, Dik. Robi arek ganteng anek wong gendeng. Aris. Nang nggone papane iku ditulisi rek, Robi Sugondo. Oh, duduk Aris Wicaksono kok duduk. Duduk. Berarti awakmu. Iya. Oh, aku lapo ya ndisi. Wah ya apa, guys. Nongo sak pira, Cak? Oke. Esok-esok kopo sarapan dandang tak buka segone mambu. Timbangane sumpek mikir utangan mending ngrungokno kidunganku. Enak. Sing ngidung ganteng kaya Tengku Wisnu. Ngombe kopi kelalaken jagang jenengku Robi arek Jombang. Apa sih, Sok? Iki Budi Wijaya won liwon. Hei. Apa nang kene? Aku Robi. Robi ta? Robi. Tak pikir liwon. Ngawur. Iki ya guruku, Rek. Iku ya guruku. Guruku iki. Lah kono nek nggawa koplok keong ngono are. Aku iki mah gak ero mur-mur tak candak ngono ae. Aduh, Bi. Lah apa sih? Kon pinter maca ya pinter nulis. Didelok papane. Malam hari ini khusus sing ngepur Cak Rasa. Wah, apa buktine gak percaya, gak percaya. Ana tulisane wisan. Kon nek saiki mulya tak omongi kon. Iya ya. Robi Rasa tak wacane rotok iki. Lah iya. Wedhusmu mana? Gak ana bapakne mulya. Ya wis balik ya. Ya. Sego jagung iwakmu cair nek sing ngedung calon DPR. Sing ngedung aku are. Ngawur. Surabaya dolor kampung 100 nek kalian wah
put ana keong mas muncul. Sing nduk aku. Peno wis suwek. Ngomong aja angger njeplak. Lho. Tulisane jelas Cak Rasa. Wah, ketokmu. Tulisane Cak Rasa Taji Kaco-kaco. Sing kaco apane? Peno nang kene iki lha apa? Mlebu, Aku mlebu maneh. mlebu. Dadi peno sing ngojeng iki. Aku Ya ngidu ngono. gak izin. Kaco-kaco. Tuku galon. Kok nyangking tebu wong tebune dirubung laler. Loh, kaca balik. Aku nek delok rondo ngampon kene sayang setitik bokonge bounder. Iku ngono seneng aku. Titik-titik klumpukno nek wis akeh tol tol mong lho tak set monggo mersane kesane monggo mang kamit monggo mersani kesenian kula lele ya monggo kaco iki jaman saiki jaman kemajuan lanang wedok padha celokan ahing dhewe Kon iku lho, mosok kok gak ngerti ya. Tulisane iku sapa? Tulisane mang sing ngepur sapa? aku Kentut. nyaprut awakmu sing ngepur Ya iya. wis ngepura aku nek delok Apike rek. Wong gak ngrumangsani. Wong edunge wis gak genah ngono kok. nek delok Lah apa mbok delok mlebu? Mlebu. mlebu ya tutup Ndane kok ganteng ngono. yo ganteng aku timbang awakmu Dulur-dulur, Taji ganteng napa elek? Krungu ah. Kuping tak gedhek iki kon iku. Dulur-dulur, Taji ganteng napa elek? kerunganan konku Takok dhewe, takok dhewe. takok dhewe Takok. jalan-jalan kaco Engko dikeplak okta kono kok. dulur-dulur kula niki Taji ganteng apa elek ganteng apa elek elek apa ganteng elek jembek aku Berasku tadi pangan pitik nandur pari kok no tegalan. Durung dinikah kok wis meteng dhisik
nek ditakoni jare kanggo percobaan. Salahe dhewe kate enyah nyoh. Ketok 800 wis. Ora ijen wong 14. Oh alah, ya kate ngidung apa aku mang. Lali gara-gara taji ku mung apa? Urung wayahe metu-metu dhisik. Ibarat kembang kowe isih wangi. Ibarat tebu kowe pancen legi. Akeh tawon sing padha nyedhaki. Nyedhep sarine kembang melati. Budal esuk mulie mesti sore. Rambute abang ditato alise. Sing gandengi saben dina siji. Cewek gaul pacare ana selawe. Cewek gaul yen guyu untune kingsul. Saya pantes yen gawe rok sadengkul. Cewek gaul bisa renduwur kabeh gaul. Yen lumaku bokonge mentul-mentul. Sapa wong ngecak sing ora clegukan. Nyawang bokong gedene telung candang. Tumpakane sepeda motor lanang. Cewek gaul ayune sak kebon binatang. Ngombe jamu beras kencur, bojomu lemu bejatno kasur. Awake lemu kakan pola bejat kasure. Guyon-guyon. Bismillah, bismillah. Ayo padha eling dolor tuture wong tuwa. Wong urip nok donya baca ambrono. Ayo tansah ngati-ati dolor kelawan waspada supaya sampean besok gak bakal tembung becik ketitik ala
ora bakal ketara iku ngono tuture dik wong tuwa atuh sak beca-becane sing lali tak tetep bejo sing ngeling iku tuture wong tuwa dik ayo dieling wulan ngarep dulur iki wulan poso mula ayo persiapan lan tata ayo dilakoni dulur kanthi sing lenggono sebab iku perintahe kang maha kuwasa poso Ramadan 30 dina akeh rintangan akeh penggoda ayo sing ati-ati dulur ayo dikuat-kuatno sapa sing lulus dosane dingapura salat tarawih dulur aja nganti lali senajan iku abot ayo dilakoni wulan Ramadan ngono dulur wulan kang suci sapa sing gelem salat bengi disayang ilahi Rabbi pungkasane poso ayo mbayar zakat winangka mbiyantu dulur sing melarat santunan anak yatim dulur aja nganti kliwat perkara ganjarane besok no akhirat mari mbayar zakat terus riyo ayo silaturahmi nang bolo-bolo ayo sepuro-sepuroan kanthi sing lenggono muga-muga kita kabeh besok munggah swarga Allahumma sholli ala Muhammad Allahumma sholli ala Muhammad Alhamdulillahirabbil alamin ngampun dilawan kula sampean tanggap kula nggih melok-melok ndongakno sampean muga-muga mari sedekah desa rakyat ngampun wates Tanjung diparingi Gusti Allah sehat wal afiat diparingi panjang umur rezekine melimpah ruah muga-muga kabeh nang iso tindak Mekah Madinah Allahumma alhamdulillah barakallahu laka fi ahlika wa malika wa jazaka khaira Allahumma alhamdulillah ayo Mas
iki lho wis ketok 1.200.000. Tanggapan gak tau leren. Mulane dulur-dulur nek kepengin nanggap Budi Wijaya kurang setahun nang andek-andek. Kaya winginane akeh dulur-dulur sing gak uman tanggalan. Kurang setahun nang andek-andek langsung teng pimpinane mawon. Cek uman tanggalan. Golek tambahan 200 engkas. Siji loro telu papat ana rondo lemu bokonge rong emblak digendak adudo sapine papat bareng wis meteng dadak ditinggal minggat bareng wis meteng kok ditinggal minggat bayine lair gak ana sing ngrumat bayi rada gedhe dititipno mbok samat mboke saben bengi dodol apemno setan plat saben bengi dodol apemno setan plat budale sore mulie jam 4 nek ditakoni jare teko rapat wingi aku weruh digawa kang samat aku weruh digawa kang samat digawa ngetan liwat gang 4 teko gerdu kang samat ora kuat katoke mblorot kecantol kawat konangan karo kang legiman yo njaluk bagean digawa ngulon nangisor barongan durung lapo-lapo dadak ketiban bongkotan mukapan wong wis tuwek kok pencilaan ngesir cewek karo WA-WA-an bareng salah kirim kliru HP-ne wak bayan aku dhewe ya tau ngelakoni duwe pacar lemu jenenge ngatemi tak WA-WA jange tak rabi bareng salah kirim dadak kliru dukun bayi namung semanten sairan kula saelan boten barang keres ngedung sampai pegel dagelan gendeng lho gak metu-metu dagelan koplak lho keturun tah mangan tah ya apa gitu warek koplak gak metu-metu waru-waru doyong doyong anu pinggir kali ayu moblong manasati yen ngetan bali ngulon liwasedan ora kelakon waru-waru doyong anu pinggir gunung ayu moblong gawe bingung turu
cokot kiri rupane ayu jaluan du dong tak dong dong tak dong ding tak dong ding prut dang ding dang curut dang ding dang prut kuntet gendeng gak duwe isin Lapo isin gak ditabuhi kok joget sing joget iku lak kakikmu. ketewal ngene iki joget Gendeng nganggo pengampun joget iku. joget Ora wong kene pinter-pinter. beso Lah apa beso ya nek tayub. lah nek ketewal ngene iki gak joget niki lapo Ndelek duit jagane bayar bank ben ngoten. diguyu wong iku lho Lah kalen guyu jale nontok. isin-isino ae Lah lha apa? diagelam kon niku bayaran paling akeh nuk Budi Wijaya Wis seru. kok jek ndek utang bank Kabeh menungso iku serba kurang. ndek utang bank apa Lah nek Senin apa Amarta, lho Selasa Mekar, lho Rebo Syariah. Tet lah kon kok apal Tet Gak apa ya apa bojoku gak nyicil belas ngoten. kabare bojomu tau dadi ketuane Iya iya. tau dadi ketuane Dadi ketua rong minggu kotange pedhot ping 4. ngono ku nek utang 5 juta mbayare piro Tet Saiki dipermudah 200.000 rong minggu. 5 juta Iya iya. nek 10 juta Ketok 400.000, 500 nek iso mbayar dibayar. nek gak iso mbayar Aya ndelik go jeding buri kena wong kene. lambemu kon niku nyemoni wong kene Ya gak nyemoni ngene. wong kene iku gak ana sing utang mekar Gak ana. utang syariah iku gak ana Gak ana belas wong Belas. kene wis sugih-sugih. wong sugih Paling mung samene kae sing ngutang ya belek kabeh. diguyu ibu-ibu iki lho Lah sing guyu sapa rumahmu? sapa Ketuane syariah. tet kundet Lha anggitmu kene iki sing mandegani ya Gusnul Khotimah. kon kok ora jenenge Gusnul Khotimah Lah bagian masak iku mang ya apa? Bagian masak. Gusnul Khotimah Iya lah kancane ya ana. Iku ya gak nyaur-nyaur. sapa Suyanti kuwi apa? Alah guyon yu, guyon. Balaan lapo sing ngurusi utang bank kon tak kandhani main nggo pengampun. Heeh. Muga-muga warga pengampun kabeh bengi iki tansah diampuni kesalahane dosane kabeh karo Gusti Allah. Allahumma amin Rezekine melimpah ruah. amin Nek esuk taun ngarep nanggap maneh. iya Pak Polo wis ngomong aku. kala sapa Ya polo kene polo adi apa? Pokok 2 minggu pisan nanggap jare ngono. oh regrek duwike Lah nek nanggap 2 minggu pisan ya didol ae kampung iki. enggak sing penting pokoke nek kate nanggap Budi Wijaya kurang setahun nang andek-andek Lah ya apa? cek uman tanggalan Wis aja kakek ngomong. alhamdulillahirabbil alamin Kon mangkate dawuh ngedung-ngedung wulan poso, muka dima ceramah dan lain sebagainya. aku cuma ngelingno Tet Hmm. dulur Islam karo Islam iku dulure Iya. sing lali dielingno Ya iya. ulan ngarep kan ulan poso Tapi situ guru kok elingno. sapa Ah, pasar sapi kriyan iku. lah apa aku ngelingno arek wedok Lho ya gak ngono. Konko nek pinter-pinter nggo kene tak takoni brese dibacok wong kene lho. aku gak pinter Tet cuma ya aku iki dagelane Budi Wijaya ya ngelingno sebatas kemampuan Mburi masjid, iringan masjid, sebelah kono masjid. ya iya aku mung ya salat nek kono Nuwun sewu kula tak tanglet kentut nek mbon saged jawab sampean bacok cangkeme nggih. kon ketoke kok ngancam ngono Setuju ah. Titik ae. Lah. kon kok petiti ya Tet Lha gak metiti ya apa kon muka dimas sok pinter. Wong wedok-wedok ambek wong lanang-lanang. Sing wedok-wedok apa sebabe nontok kudungan, sing lanang kok kuplukan. nandakno wong muslim Alah masih gak muslim yo iso kuplukan. Nek kenduren cek ketok apik tuku sing anyar. ibu-ibu kudungan cek ketok ayu Alah masih gak ayu kudungan gak oleh ya. Kalau sing merongos kok kudungan yoan. kon iso nyalahno Ya iso bener no. apa sebabnya ibu-ibu kok kudungan Ndase korengen. mantune Mudin koplak kon niku lho. Ya gak ngono. 1-0.
Alah preketek kalah. Nek jek metiti wong kalah lho metiti gitu. Takok gak genah. Oh, Ustaz Kucluk. Takok sing temen po. Iya. Apa sebabe wong salat kok gawe kupluk? Cek ketok apik. Kurang apik setelikon cek licin. Cek ketok sopan. Kurang sopan mbokmu sing bongkok kon liwat. Cek gak nglewer rambuté nang bathuke cek gak batal salate. Disurene sih goblok. Ustaz lho Kucluk ngene. Kon iso nyalahno. Iso benerno. Apa sebabnya wong salat kok gawe koplo? Lah nek gawe helm iku arek balapan. Asem iku. Mantune Mudin koplak kon iku lho. 2-0. Alah mbel lah takokmu takok gak masuk akal. Iki lho kok jek metiti sih. Kewakon sing tenanan ta? Bedane apa malaikat karo maratuwamu? Jeber masih kon ustaz. Kundet. Napa? Aku iku ngaji Quran, ngaji hadis. Yo gak ono tak antarane malaikat karo maratuwaku iku yo gak ono adet. Mangkane delok nek mari ngaji utawa mari salat petanono cek ero. Engko mari ngaji mari salat ngorok ya gak ero tajwite delok rek mantune Mudin. Bedane apa? Malaikat karo maratuwamu. Nek maratuwaku iku bapake bojoku, nek malaikat iku utusane Gusti Allah. Siapa sing karo tumun malaikat utusane bebekmu iku? Kon iso nyalahno? Iso benerno. Bedane apa malaikat karo maratuwaku? Nek malaikat nyateti prilakune menungso elek lan apike. Iya, iya. Tapi nek maratuwamu nyateti utang-utangan. Kon lambemu kok ganjok utang-utangane maratuwa. Ya jelas e wong bang telu deloke kabeh. Saiki setruke maratuwamu. Takon gak masuk akal ket. Lho, jek mesti Sing no Quran ono, no hadis ono. Insyaallah cak kentut siap jawab. Situngkas. Wingenane dina Kamis Kliwon malam Jumat Legi. Iya. Usume wong kirim donga utawa nyekar nang kuburan. Aku ya kirim donga Hmm. nang nggone bapakku nang kuburane ibuku. Iya. Kira-kira kirimamu ketampa apa gak? Budak-budak pikiramu. Ya mbok tetet ketampa gak ketampa apa jare Gusti Allah. Lah, wong kene kok ceramah. Untung kok gak dikrotok ambek wong kene. Lah kon tahu kirim donga nang kuburane bapakmu, nang kuburane Senin ibumu. Kemis mesti kirim donga utawa nyekar. Kon, Iya, nekmu kirim donga ketampa ta enggak? jelas ketompo. Buktine apa? Nyatane kirim aku gak dibalekno. Ya Allah, tetet. Mantune Mudin koplak kon iku. Nuwun sewu. Asline kon iku gak iso ngaji. Ngaji Quran maneh iso kon. Nek ngaji kono awakmu. Alah, titenono kon. Apa? Mas kon mantune Mudin. Hmm. Kone gak ngerti syariat Islam, kone gak ngerti tajwid, kone gak tahu ngaji, gak tahu salat. Alah. Matimu besok dikepruk malaikat. Keperuk dhewe. Kono alam kubur ditakoni malaikat gak iso jawab, langsung kok dijotos malaikat. Jotos dhewe. Kancaku tawuran kok kene akeh. Gak ngono sih, Dad. Kon Ah. cek sombonge. Ya gak sombong padha-padha utusane, Tut. Kon ditakoni malaikat iku wani, Wani. tatak, Iya. upama dikepruk kok kepruk dhewe. Ya jelas rek kancaku akeh. Saya coba dat aku kepengin roh. Iya. Disekseni wong sak ngampon karo penonton kabeh. Upamane kon mati, ditakoni malaikat. Ya terus Kon mati no alam kubur, Iya. ditakoni malaikat. Malaikat. Sing dadi malaikat upama aku. tumon malaikat kaya brengesan pencit ini. Bacot. Ya Allah, upama teh. Sak umpama-umpamane, sak goblok-goblokane wong menungso gak ngerti ngaji. Nggambarno malaikat gedhe dukur. Brengose njlaprang, mlaku rek-rek. Kadang numpak odong-odong ngono kene iki. Malaikat numpak adung-adung iki dengkulmu. Ancene ana ing ngono. Wis upamane kon mati nang kuburan. Iya. Ditakoni malaikat. Iya. Ditekani malaikat. Iya. Malaikate teko. Wuku. Lapo deh.
Kuburane goyang. Ah, berarti kon gak tahu sembahyang. Kuburane malaikat teko goyang nakoni. Malaikat teko. Assalamualaikum ya ahlal kubur. Waalaikumsalam. Nggih. Mayite suarane kok gedhi. Santrine Gus Dur. Ya Allah. Kok gedhi. Assalamualaikum ya ahlal kubur. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tet, Apa? kok kaya banci sih? Lho malaikat iku nek ana banci ditakoni gak sida. Sakno. Sebabe Statusé banci lho gak jelas. biasa-biasa. Ya. Assalamualaikum ya ahlal kubur. Waalaikumsalam. Man ismuka? Sopo dodol es moka? Loh. Dikeprok malaikat kon. Ditakoni pisan gak iso Lah jawab. kok takon es moka lho. Ya Allah Gusti, bahasa Arab sakmono tok lho gak iso kon. Apa? Man ismuka iku sapa jenengmu? Kuntet goblok kancamu nggo jero mang. Ya Allah rek kon iku ditakoni bahasa Arab saiki gak iso. Ngalah, mlet. Ya alal kubur kundet. Man rabbuka? Lah yamene bukai rok. Engko enek mulih entek-entekno. Kundet minggato Net, minggato. Yamene bukai. Man rabbuka dalam bahasa Arab. Man iku sapa? Rabbuka iku Tuhanmu. Kok gak ngomong. Oh alah, ngono kok gak dikepruk malaikat kon. Peruk dhewe. Wis tak takoni cara Jawa Ya ae. iya. Ora iso bahasa Arab. Takono. Ya alal kubur kundet. Sapa pangeranmu, Det? Pangeranku Diponegoro. Minggato. Jangkrik iku. Bayaran 800 gak tau bener. Lah apa kok pangeranmu Diponegoro? Kok takon apa sih? Pangeranmu iku lho, Det. Tuhanmu. Oh, pangeran krungu pangeran Diponegoro. Nek kon iku wong Islam, kondo Gusti Allah ngono. Gusti Allah pangeranku. Ah. Aku iso. Ya alal kubur kundet. Ados kon donya sampai alam kubur. Apa oleh-olehmu, Det? Salamu kon gak pesen. Lah nek kon pesen mbok HP-HP saya tak tukokno rek. Lah apa malaikat iku kok mbok tukono HP iku. Gak pesen njaluk oleh-oleh tuku Sing niki. dimaksud iku amal perbuatanmu ngono lho, Det. Oh, kon mang gak ngomong ngono. Ya alal kubur kundet. Sapa imammu, Det? Imam Bonjol. Minggato ya Allah Gusti pangeran. Masalah kon ambek aku kok gak tau. Sapa iki, Det? Ya Allah. Kon giduk ta. Kaya kene gandet. Wong brutune sakmono. Padha gendenge. Kurang ajar. Wah, apa? Duwono. Kon iku lho bengok-bengok iku lho lapo. Aku kate lapor polisi. Lapor. Terno aku nang kantor polisi. Lapor polisi barang. Aku mlebu desa kene kan sawah-sawah tuang-tuangan tok. Iya. Aku diperkosa rek songo. Lho ya Allah. Diperkosa. Rombongan iki lho mburi kok lho. Aja gelem. Lho, aku gak gelem Cak, aku nolak lapor polisi. Aja gelem. Terus nek lapor polisi wong kon diperkosa ya mene iki ya turu. Loh, polisi tetap jaga siaga. Oh. Aku lapor. Lapormu ya apa? Malam, Pak. Iya. Semalam. Malam. Saya mau lapor, Pak. Oh, Lapor apa? Saya mau diperkosa 9 anak daerah sini. Terus Jangan mau. Loh, polisi gak ngomong ngono. Ya apa? Ngomong ini, sing merkosa kon niku uang tak gendruwo jadi. Lah wong tak genderuwo lho. terus nek sampean diperkosa arek songo terus ya apa? Ya, oh berontak. Iya. Berontak. Oh, wong wedok diperkosa, wong lanang berontak iku wong wedok goblok. Lah, sing bener. Apa maneh perawan-perawan. Heeh. Kate diperkosa wong lanang liwat tuangan, liwat sawah diperkosa berontak iku wong wedok goblok. Lah kok iso goblok? Mek aku diperkosa tak kekno, mosok meneh gak dicopot. Ya Allah. Piro tenagae wong wedok kaya aku, Cak?
tambah gendeng iki tambahan iki. Sik tak nuwun sewu. Ya Allah. Biyen welek lho, saiki tambah seksi wae. Merangsang kon. Aja ngono karo kancane dhewe. Kalau menurut kamu gimana? iya ngono. Wong awake kaya kudanil iki kok perang. Enggak, perbedaannya itu bumi langit biyen iku elek, Iya, percaya. saiki tambah cantik. Loh, apa gunane aku tadi pelias terkenal? Perias. Perias. Aku pelat gak iso ngomong perias. Lah saiki iso. Pelias. Arek iki tak jotos temen kon kok. Aja ngomong ngono. Aku soge gak kurang bondo, gak kurang donya. Operasi. Mulane tambah ayu. Tambah ayu. Nang Hongkong aku operasi ning Thailand. Ngono gak kondo-kondo Lah, kancane. Ngomong apa? Irungku biyen ya apa? Pesek. Pesek, Irungku biyen ya apa? pesek, Susuku biyen ya apa? cilik, Biyen susuku ya apa? Kempit. Bokongku biyen ya apa? Alat trepes. trepes, Saiki ya apa? semok. Operasi nang Thailand. Operasi larang lho operasi. Ancen larang entek mendelas M. 16. 16 16. mendelas M. 6. Las. Las Mendelas. 16. Lah. Iya. Dokter Thailand canggih ya. Iya. Aku mari operasi dikei kocok gedhe. Sing maune irungku pesek dadi mbangir. Tambah cantik ya. Sing maune susuku kempir dadi gedhe. Semok. Bokongku sing cilik dadi seksi. Larang. Nah, kabilator iki lho. Cek ta. Gak ngono kok ana kabilator itu. Kabilator tak ana kabilator nggone-nggone. Iki lho. Ya iki. Oh. Nah, biyen kan ono. Iki Saiki gak ono. iki ya dioperasi. Diketok dil. Dil. Wah, dadi wedok aku tak. Jarene dokter Thailand. Punten tadi pomohai sawantika. Apa iku? Apa artine iku? Segera Mami Okta, saya operasi menjadi wanita. Aduh, tambah cantik. Tambah. Rek. Wong susu. Langsung aku mari operasi diketok del. Iya. Aku dikai kocok gede. Heeh. Terus Irung wis kaya wong wedok. Pipi, Pipi kaya wong wedok. susu, Kaya wong wedok. iya. bokong, Kaya wong wedok. bekakas iku. Kaya wong wedok ya. Kosok. Heeh. Mbok kocoi. Tak kei kocok dikongkon kocokan ambek dokter iki kongkon dodok dikei kocok. Tibane. Kok cangkeme bedes. Tau, tak. Wis pokoke aku tetep ayu. Iya, wis ayu. Percaya aku. Iki sapa tukaran iki? Oh. Tukaran iki. Hah, sayang. Apa? Sayang. Ayo nang kandang. Aku nyien. Ya nek tiba kenceng ya tiba kebo aku lak nyonyor. Sayang. Iki kok ana tikus-tikus nang kene iki lha apa? Tikus patamu kuwi. Ora ndelok potonganmu dhewe kaya sapi teng ngono. Tapi kan wangi. Bolak-balik lah wis tak omongi. Sayang. Awake dhewe iki selingkuh. Ngerti gak? Ojo liwat ngarep, liwat iringan omah. Ngerti gak? Ya Allah, Eh? aku wingi wis kebelet. Terus mari ngono lek Hansip moro-moro oyak-oyak nggone cendolong nih kon dhewe sing kaget. Iya, iya. Cak, cak. Kon wingi lak selingkuh ambek aku. Kok lak tak kongkon liwat wowong. Lah terus Lah apa kok gak liwat wowong aku mbok kongkon menek wowong. jare nggone nggo mburi. Saiki ngene. Sune taji. Saiki ngene ya. Iya, sayang. Pompong bojoku Taji iki luar kota. Bener. Ayo ditutuk no. Iya, wingi kadung kebelet tak copot diombre Ansip. Padahal Ansip wis tak kei rokok lho wingi. Lah paling namung ngekei rokok iku sautil. Ya Ansip pancene mata duitan sayang. Tak kandhani yo. Ojo sing koyo wingenane. Piye? Ojo sing koyo wingenane kok blongsong. Loh. Aku gak seneng diblongsong-blongsong ngono kuwi. Cak, Apa? kon lak wingi tau gendaan ambek aku. Iya. Lah apa wekku kok blongsong? Lah kate blongsong ya apa kok cangkeme mentok.
Sayang, Iya. nek gak diblongsong kok gak mateng. Dek, ojo talah. Aku kan ya kepengen menciptakan turunan. Gemes aku. Gak telen kon. Kok niku lapo sih? Oh, masih diblongsong ya ucul wong cilik. Apa cilik tut? Iya iki bojone Taji. Yo. Ya sayang. Wes gak usah ngurus. Lapo sih? Melok-melok. Iki rapo iki? Begale ringen anom iki. Melok ae. Sayang, engko jam-jam 09.00 Heeh. tak enteni nduk iringane omah. Jam 09.00. Iya. Tapi tak kei kode. Apa kodene sayang? Kodene kok sampean nek katene mlebu nang omahku muni, "Tir, aku semaur." Tir, iku aman, bojoku gak nduk omah. Ya. Berarti aku tir. Aku muni, "Dur, aman." Aman sayang. Aman. Toh, Lapo sih? semayan kon. Iki bojone Taji. Lha apa sih yo? Wong elek-elek gak oleh melok rono. Toh. Iki lak gendakamu sih. Iki bocah warna-warni iki lapo? Tak urupane toh. Tak urupi. Mau rupi. Engko tak kei chip kon. Engko tak kei chip lotung. Ojo cip. Apa? Duit. Yo, Kowe kaya duit ya? piro pasarane? Iki ya. Heeh. 1000 kene. 1000. 1000. Wani 2 minggu aku. Pokoke lek sampean muni, "Tir, aku semaur." Dur, aman. Aman sayang ya. Tapi lek sampean muni, "Tir, aku gak semaur." Berarti gak aman. Bojomu nang omah. Bojoku nang omah. Cak, lapo? Engko bengi sampean tak kei kode ya, Cak. Kodene apa? Engko aku muni cuk. Terus aku. P. Goblok. Kuwi ae. Hei. Iki lak tur. Nah, terus Kode kucuk. Ayo. Cak. Masalah wong elek-elek iki guyonan apa ae rusuh. Gak enak-enak wong mesra-mesra. Cak. Yo, Saya- pokoke sampean muni, "Tir." Tur. Ya, pokoknya jajal pisan kasanan. Tir. Dur. Aku tadi lemes, Dek. Mana. Tir. Dur. Aduh. Lapo sih? Loro atimu. Kepingin yo. Kepingin ya. Lamo aku gak kira kepingin, aku ya ndek kode. Cak. Lapo sih? Cerit, curut. Cerit, curut. Cerit. Curut. Tir. Tir. Oh, tir. Mana sayang. Tir. Oh, tir. Mana. Tir. Tir. Aduh, enak erak. Sayang, jam piro? Jam 09.00 Jam 09.00. tak enteni nduk iringane omah. Jam 09.00 nang omahmu ya? Bisa, saiki aku tak mulai, aku tak siap-siap. Ha, sayang. Ya, temen ya. Nek sayang. Tir. Oh, Masya Allah. Mana. Tir. Ora. Apa kok? Maya-maya. Buat susu kula, Jur. toh Apa iku mang tet? kon kok memperbesar kemaluane. Kon iku buka rahasia wong ae. Iku urusan nang pangan niku. Ya Allah, modelamu kaya ngono iku. Hah, alhamdulillah janjian sampe pacarku. Tet, Eri, lah.
mangkane golek gendaan. Aku gak kira ira mbek kon. Aku gak kurang wong lanang. Delok mari ngene aku buka micet. Gak bokep, Pak. Toh. Apa? Kon tak elingno nek kene. Aja nambah-nambahi dosa. Iku ngono bojone Taji ya kancamu. Kon kok mentolo kate tir-tur karo bojone Taji. Zaman saiki, Tut, nek gak ngetir-tur bojone kanca kurang sedap. Toh. Toh. Toh kok tak kandhani. Apa? Bener omonge kentut. Ngendak bojone wong ku dosa gedhe. Kon besok nek mate nggo akhirat kecemplung neraka. Besok lak nek mate, neraka lak nek mate, nek urip tak nikmati surganya dunia, gendak bojone kanca. Wah. Berarti kon iku wis nekat. Nekat kon iku. Apa? Menentang arus neraka. Digodhog nek neraka kon. Lho. Itenono kon. Kon mlebu intipe neraka. Angen-angenen lho. Iku lak bojone kancamu Taji, kate mbok tur iku kon kurang puas ngetur aku kon. Yo ngecek kae. Pikirin lho. Berarti aku meneh dilebokno neraka. Angen-angenen lho. Dadi intipe neraka. Alhamdulillah sadar ya. Ya ngono, Dik, sadar nak. Aja sampe apa jenenge ngerusak kerasu. Ya Allah. Kerayu. Berarti bener ya. Ya Allah. Ampuni dosa-dosa hambamu ya Allah. Pinter. Heeh. Pinter. Berarti gak oleh berarti ya. Oleh. Angen-angenen sing temen. Pikirin sing temen. Ya Allah. Neraka lho. Ngapunten ya Allah. Ya tobat ya. Kula khilaf ya Allah. Ya pinter. Tut, Ya. Mami, Iya, Le. Kuntet, Iya to. sepurane yo. Iya. Aku wis hilap. Matur suwun wis dielingno. Ya. Tadi kancaku ngelingno ngono iku. Bakal gak tak baleni maneh kok. Ya alhamdulillah, Cak. Tapi nek pisan ngono gak apa-apa beke ya. Padha wae. Gak ngurus raimu, gak ngurus modelmu, gak ngurus cocotmu. Monggo ngetur. Arek gendeng. Cak. Arek koplak. Arek kados kebablasan kaya ngene iki ya apa Tut? Kanca dhewe lho. Mosok gak krasa si Taji. Mesakno. Lah iya. Taji direwangi nyambut gawe gak tau. Terima leren. wengi. Gak tau lewat. Lho. Kancane dhewe kok diameni. Lah apa sih? Amen. Kancane dhewe kok diameni. Oh, aku pamer. Kon penggawamu puwancet amen. Iya, pacet. Mulihmu pirang dina pisan? Ah, saulan sepisan. Mana kok? Cocok ambek lagune. Men- Tiba di kerudung di balik. Aduh. Terus. Mending tuku sate timbang tuku wedhuse. Mending kendaan timbang hidup bojone. Mangan sate ora eling burine. Ngingu wedhus bendina nyelek teleke. Luar. Kon niku kan apa pengamen. Kudu duwe perbendaraan lagu sing akeh. Cek laris. Sorry manis. Nah, Lho lali. Sorry manis. Kurang manis tambahi gula. Wes wes. Gak ngono, Cak, lagune, Cak. lagune terusno. Karena piye? Lagune iku mau lho terusno. Sari manis, kurang manis tambahi gula. Ya. Wes wes. Lah terusane. Lho, ya wes ya gak terusane apa wes? Gendeng iki. Wis Ji ngene Ji. Piye? Awakmu nek amen pirang dina pisan? Saulan mulai. Mulai. Kon turu kono-kono iku gak tau ngipi apa-apa. Gak i? Mosok Ji? Gak. Ngipi sandal pedhot ta, klambi suwek ta. Nek aku mlaku ke sandung-sandung ae. Lah, Loh, ya iku, Cak. Ngipi ke sandung-sandung ya iku pirasat. dirasat. Ngene lho Ji. Aku yo gak ngompori yo gak adu-adu. Iya. Seksine Kuntet karo Okta.
bojomu mbok tinggal nyambut gawe. Bojomu no omah mlakune ku menggak-menggok. Kon ku goblok kok. Ngenceng terus kok ketabrak motor. Oh bento kon ku kok. Kacau kon ku kacau. Gak ngerti paribasan. Bojomu saiki wean, gak tau mari-mari golek isu awan bengi wean terus. Encene bisnis nyambut gawe nek mlaku ngentekno sisil aspale iki. Lah nek wean tanpa bondo Tetet. Ngene lho. Wong-wong ku nang ngandane kurang jelas. Bojo peno saiki ku serong. Heh? Bojo peno saiki serong. Sarung karo sapa? Sapa muni terong? Wis pokok bojo peno saiki serong. Serong. Iya. Sarung karo sapa? Sing jelas Kalau kandhane bojomu saiki terus terang gelek telepon-teleponan karo Wanto. Wis Wanto. Gonceng-goncengan. Gonceng-goncengan. Iya. Bojoku. Iya. Yo baba lho. sing ngandani metiti. Oh alah. Sing ngandani metiti kok ya babal lho. Wong lanang mek wong lanang gono ajine ya mirip raimu ngono iku. Wong lanang ku ajine teko pribadi. Mek aja sampe bojo digoncengi wong dilirik wong loro ati. Kok dadi wong lanang apa ji? Gawe ora kon suwe-suwe kon tak idoni lho ji. Ah, ju. Ayo mek apa. Dadi bojo ki semayang karo Wanto. Gelek digonceng Wanto. Nyimpo. Nyimpo. Keciprane getih kan kok. Dadak bojo sah katene di benakno. Kula nyimpange mriku ta mriku balik. Kono. Ayo, Kat, kono do gumbul. Kene. Yo, kono. Dadi bojoku jange di. Iya, Ji, bojomu selingkuh. Bojomu semayan ambek Wanto, dilungkas Wanto teko kono. Wanto teko njaba ngomong tir, bojomu nek jero jawab tur, berarti kon gak ana, Wanto mlebu, bojomu ditur. Padha. Nyeseh nyotot ae. Kono. Dadi bojoku jangan ditur karo Wanto. Itu ya dini. Ya babah. Kon iku lanang. Nyemango tak sumbarane. Sumbari sing temen. Oh, Wanto. Kok glani to kon eling biyen to? Wedang sak ceker jombe wong loro rokok situk saugel anjing. Lho dadak kon gawe ngetul bojoku. Oh, temu pira perkara. Pira? Temu pira? Kepethuk tak pateni. Kepethuk tak pateni. Bakul gethuk tak anteni. Ya! Anake wong edan. Taji ketokane iki wong guyonan. Iya. Tapi gak kena digawe sepele. Lah engko nek sampe kedadean bacok-bacokan, Lah makane iku Tut. Ayo didengke. ayo ditutno ah. Ayo Cak. Cek gak geger.
Apa kune kok nruwancam-nrancam iki piye to panitia iki? Iki piye? Kaya babras gegerku. Rok ngene ayo. Cantol, engko gorong digawe umek. Ayo, beset kabeh iki aku. Beset yo babak. Wis apa sih? Kok gak ora sing ngejak ngomong kok ngomong ae. Kok aku sing nganti nglakoni kok beset-beset yo wis. Nyocot ae tangga iku. Lah nyocot duwe cangkem. Lah cangkem ngono kuwi njaluk jasa botok. Kok aku sing ilang kok. Kate apa? Kok aku seneng-seneng karepku dhewe. Lah apa kok? Peringisan karo orang lelaki. Lah apa mulai? Nduk lha apa mole? Lho aku kan takok. Sampeyan kan takut budal isuk mang, lah apa mulai? Gak mole piye iki ngono duwe lho. Otak. Ayo tak terus nang pasar balok panggang. Walah, alah. Wong kangene gorong ya terus pasar balong panggang. Tak terus nang pasar balong panggang meneh wayahe pasaran. Mari ki wis gak wayahe bayar mekar. Dina arta. Meneh kuwi. Aja bayar mekar mingku bae. Ayo. Kok goblok diterno gak jak rambut gawe kok. Karo bojone goblok-goblok ngono. Oh, Kok ambekno apa sih gorong wayah mulai. kok kaya mole-mole aku kebelet kok. Kebelet kok besek-besek kok ya enak sih. Hei. Ya enak. Jangan begitu dong. Saya ini suamimu, saya bekerja sampai katok-katok. Kacau. Ya wis, gak apa-apa mulai. Apa wetang gula ta? Udah gula. Sik. Lho nanti. Gulane gorong duwe. Masalah. Jaluk Pak Lurah kan lho. Gulane entek tak tukono gula sik. Ora usah. Wis aku gak ngombe wedang gula. Sorry manis. Kurang manis tambah ngetul. Lagu apa sih kok ana dur-dure ngono? Loh, ini lagu baru. Sorry manis, tambah tirtur. Kacau. Sampeyan gak mangan ta, Kak? Mangan ta? Wah, aku mau mari tuku sego nduk jepot kok. Kene papune. Gak apa-apa, dianggap suntik nak ya wis. Mangan ah? Mangan gak? Gak wis. Mangan ta? Mau. Aku mangan kok ya. Takok jam iki mang aku diparani Pak RT, ngono lho. Apa? Aku takok jam iki Pak RT ku ngomong ngene anu, Bu Taji, tolong nggih sampean bejani Pak Taji, mengke kan ngawangi jaga jam-jam 09.00 ngono. Lek Pak Taji mboten saged diwakili, makane sampean gak iso ae aku tak sing makili. Lewang jaga wedok kon wakili. Mari ayo ndowe. Pak RT kula ngomong ngono. Aja. Wong wedok aja jaga. Dieker-eker karo Pak RT. Berarti aku gak oleh. Gak oleh. Nek gak oleh tak omongane Pak RT. Wis gak usah diomongi, tak telepone. Pak RT ku HP-ne ku mati, dicas. Makane tak omongane. Pak RT mboten saged, Pak Taji ngono ya. Iya, aku tak bekasne mau nontok-nontok. Lho lah ya tak omongane sik. Alah gableke. Oh, jelas iki. Iki jelas iki. Iki awakmu dari sari manisan. Ngene lho, Cak. Sampean gak pegel lah. Sampean gak pegel. Ya pegel mari nyambut gawe kok gak pegel. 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 Nek pegel, ayo tak terus pijet ayo. Tak terus pijet nang gone ringen anom. Iku minggat ta rono iku. Pijet ndok ringen anom iku lho. Lho kene ae pengampun kene. Gak ono, wong e ku lairan. Ayo. Ayo kok angel sih.
Kamu duduk di sini. Saya di sini. Sini situ sama saja. Aku takok. Lah kepangon apa gak takok? Oh, gorong. Takok apa? Keputusan ini terakhir. Takon apa? Tak tinggal. Loh, aku iku mang lali. Lali katene bayar apa duwe listrik mang aku utang. Bayar Alah, kok iyu nah sih. nyelimur tak dugang ngapa kon go. Loh, aku iku mang ngele duwe Yuna ge bayar listrik. Meneh ae diceki. Ayo gak enak saya telat pirang-pirang. Gak enak, ane sayangku mantuk. Oleh duit kredit. Dilu ae lho. Gak kene. Angel piye? Kene gorong ngono blas e. Apa? Awakku saiki turu kamar kok bayar begini siap. Enek iki siap. Iki ngono mau kate tak lempiti, gak sida. Ngerti ya? Lompet-lompet. Barang ini kok dilempit. Iki katene jelak ngene segermu. Nek ngomong sing enak. Nek ngomong sing enak. Hah? Batak lempet, batak buak iki sampe-sampeku dhewe. Kate tak ge kemul, hah? Apa kon selama iki sing lempet-lempet? Hah? Sing umbah-umbah sing barang kali kon. Hah? Dijar-jarno. Mana? Hah? Mana? Anggere konta. Mana? Selebet kemarin konta. Hah? Antuk. Wong lanang dadak disamboki sewek. Lagetmu iki lho. Konta selama iki sing lempet-lempet klambi. Lho. Konta. Lho, Kon iso mu mek golek dhuwit. lah nggonmu wis kok kempet tok. Iso mu mek golek dhuwit tok nyocot. Lah iya nek gak oleh nyotot jare duwe. Lho lah ya apa kon nduk omah? Hah, gak budal nyocot terus budal kono. Nah budal. Di sabar-sabari wong wedok gak kerek. Wong kok iso. Tak takoni. Ket mau tok kantang. Gak ditakoni piye kok. Jam pinten, Pak? Jam pira? Jam pira? Jam 9 menit. Jam 9 menit. Oh, dulu pas teko tire. Tire teko iki. Saiki wong wedok, ya. Iki jam pira? Turu kamar, wong lanang turu bali. Dene nek awakmu keturun, aku tak brangkang nang kamarmu ngono lho. Adi, sayang. Iya, tak pijeti ya. Tak pijeti sama, tak pijeti ya. Alah, bojoku Jawa kate mijeti. Tak pijeti, tak pijeti. He. Tak pijeti. Ambek mapan turu, mapan turu, mapan turu. Iki tiga bantal, iki tiga bantal. He. Ah. Mana perjanjian tok kerajaan. Kere tak kemuli. Ambek tak pijeti. Aduh. Enak yo anteng gak yo habis e. Kayaknya habis. Ngono ae karena sak ocop kae. Kok gak bokok. Apa? Dikongkon nak turu dipijeti wong wedok celeren kok. Mijeti ku kene yo. Ngono.
nanti kon ditabuh abrit gentu. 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 Sampeyan tak antem iki. Giner. Kate tuku obat lamuk. Lah sampean turu ngono lho, Cak. Wis gak usah wis. Wis sampean dicokoti lamuk. Terus Babah. kena demam berdarah. Ayo piye? Gak apa-apa wis. Nek berdarah banyak piye? Nek berdarah banyak. Oh banyak. Yo akeh yo bah. Aku Cak bisa main. Aja. Pisan. Kon kok gak nurut karo malah. Ayo, nurut ta, Kak? Turun kamar. Sari manis, gurih manis, tambahin titur. Kau ya wes. Turun kamar saya. Turun kamar saya. Jo. Hei, Apa sih? Kan aku bakal turu. sadare ya. Lagi sandal-sandalku dhewe, kantor apa? Keliru tuh. Sadare sapa tuh? Sandalku dhewe. Tuh. Ada tekan ya. Tekan apa? Si Turwanto. Galu sadare. Aku gak masak angin gak sandalan. Wah, masalahnya tak suntikno. Ya, kan sandalnya. Ya, doken ngono. Aja bojo Joko lara no ya. Tak pateni kon. Heh. Nek ngono-ngono bener kentut utet okta. Ya gak kabel duwe piye isane nangkep karo Wanto. Loh. Kacau. Lah piye rek? Iso bolong tengah e. Tak pancat ya brusa. Gak apa-apa. Nanti Mek. Wis aman. Piye sen aku nangkep karo Wanto. Cocok apa gak ceritane arek telu Mas? Loh. Aduh. Sabar. Sabarnya apa sih? Ang masih kon cilik tapi kon nendel. Akhirnya. Sabar. Nakal. Yes. Ngene iki. Apa gak ada bojone? Syahwatku keturutan. Enggak ya. Ya Allah. Yamaha semakin di depan, bro. Sabar. Loh,
sikile kok tambah suwe tambah atos. Gak apa-apa wis wong aku suwayang e. Tir. Kok ono sentolope? Baba wis masih ono sentolope wong aku sayang. Tir. Alah alah. Bojone selak mulih. Tir. Lanange jagat, Bro. Nek gak kendak bojone wong gak lanange jagat. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Niat insun haleti bojone wong lillahi taala. Amin. Tir. Tir. Koyoke wis gak tahan. Ngene iki halah halah halah. Wah! Ayo. Nek bener. Bangsat kon. Apa? Kon ping pira ngerusui bojone wong? Aku ta. Ping pira kon ngerusui bojone wong? Halah pisan iki mang tok konan. Pisan-pisan adanganane tekel hansip yo. Winginane kait mlebu pucuke tok. Kurang ajar kon. Ayo, Ditur apa nek padha. nek ngono bener awakmu, Dut. Wanto gak pisan gak pindho ping 3 bae iki. He, iki nasibe piye iki? Nasibe si apa? Ada. Aja nyalano wanto tok. Bojomu celuken karepe ya apa? Hei, duwe perilaku kaya ngene iki. Ayo motorane. Ayo bapak takonan. Kate ini gak sida. Aja dibaleni maneh to. Kurang ajar kon. Oh, enak. Kurang ajar daripada kakean ajar. Oh, nek ngono tak ajar terus kon. Apa? Aku takok, Ketang kok takok ae sih. ceritane piye kok kaya ngene iki? Sandalku sih. Sayang, wis kaya ngene sayang. Teng. Ngene lho, Cak ya. Asline aku ambek Wanto gak ada hubungan apa-apa. Lah kok Memang tak sengaja aku iki rencana karo Wanto ngene iki butuhku nyadarno sampean. Sampeyan nek kadang golek dhuwit, gak mikirno bojomu. Hah? terus dhewe ya. Wong wedok iku ora cukup dikeki dhuwit tok. Nafkah batin iku juga perlu dipikiri. Ngono lho karepe bojomu. Nek ngono. Dadi wayahe mulih ya mulih. Heeh. Kok iku sapa iku? Pak, wah kentut, cak kundet cawanto. Iya. Bengi iki kena darani omongane wong biyen sampir putrane Bapak Sutik nglairno bebarengan karo maine Ludruk Budiwijaya. Termasuk sampir. Nah, iki diruwat saiki, mula entenono. Iya. Ayo mikir ya, Pak. Nah iki bayine ndok ndi? Ijek ndok rumah sakit. Iku minangka contoh. Mergo mudane apa-apa. Iya. Diruwat ya nganggo Bathara Kala no. Ya. Ya tak ana Bathara Kalane. Ayo.
Tangkeme wombo. Aku takon barek menungso. Takono. Di pimpinane Ludruk. Aku minangka wakile pimpinane Ludruk. Lo awakmu pimpinane Ludruk. Iki aku wis mambu sipunang Jabang Bayi. Karepmu Bakal tak tadah Talamangsa. ponang Jabang Bayi sing laire bening iki bakal kok tadah Talamangsa. Iya, sebab bareng marek gamelan yo bareng Ludruk. Iki bayiku cuma sampir makan aku tadah Talamangsaku. Iki wis dadi wewengkonku. Ya toh? Ora bisa, aja mbok terusake. Yen ponang Jabang Bayi ndak ulungake marang kowe, apa ganmamu sing kok pagal? Lho. Gaman Bedomo Gaman Pedhom. tak gawe mangan diponang Jabang Bayi, tak jaluk nanggone awakmu Gaman Bedomo. Siji loro badien, milih ponang Jabang Bayi apa milih Gaman Bedhom? Umpamane aku milih diponang Jabang Bayi, Ora tak ulungake. Sip. Gaman Bedhom. Bedhom. Yen aku milih Gaman Bedomo, Ponang Jabang Bayi dadi anakku. Ya toh? Yen kowe ora percaya, sadurunge tak weni ananing pusaka minangka gamanmu. Pangananmu sing asli. Iya. Aja wong sampir, ora kena. Iki anake Ludruk kok, ya toh? Rungokno. Ora kena. Sing nomor 1, yen ana duwe anak siji, ora duwe dulur pisan, ya. Yen ora diruwat, iku jenenge ontang-anting panganamu. Pangane Sang Bathara Kala. Sing kaping pindho, yen duwe anak lanang barek wedok loro, ora ana liyane kena diarani gentana gendini. Iya. Yen ora diruwat iku dadi panganamu, Panganaku Bathara Kala. Bathara Kala. Yen ana duwe anak telu, lanange loro tengahe wedok, Iya. Iku jenenge sendang kapit pancuran. Yen ora diruwat dadi panganane Bathara Kala ya panganamu. Panganaku. Ngrungokno. Iki nek aku nggawa Gaman Bedomo. Sing kaping 4, yen ana duwe anak 5 lanang kabeh. Iki diarani Pandhawa 5. Ya, yen ora diruwat ya iku dadi panganane Sang Hyang Bathara Kala. Ana maneh. Yen kowe ra gilumewat ya bedhug tengah bener. Iya. Enek wong adang dandange goleng. Yen ora diruwat iku dadi panganamu. Nah, ngerti ya? Ngono. Ana maneh. Yen ana nandur ya. Heeh. Kena diarani waluh lodrong ora dianjang-anjangi iku dadi panganamu. Pangan. Mulane iku sing panganamu sing asli, nek kon njaluk Gaman Bedomo ora usah mangan ponang Jabang Bayi bengi iki. Sumpah ora oleh kowe manggon ing desa pengampon nduk liya-liyane kono. Ya. Umpamane aku pancet nggo desa pengampun. Oh. Ibumu Nini Permuni gak nrimakno apa sing dadi kandhane. Ngono. Diponang Jabang Bayi gak sida tak pangan. Iya, tetep dadi anakku. Umpamane tak pangan Ora tak kekno. Bedomo Ora tak kekno. Lemah. Wis tak pilih Gaman Bedomo tak jaluk. Tampanono. Mula iki dina tak jaluk pangestumu ya, aja ganggu gawe. Barek putrane Pak Sutik nang Bali. Pak pimpinane Ludruk. Iya. Aku sumpah mare awakmu. Aku gak nganti ganggu gawe wong desa pengampun. Matur nuwun. Aku tak mlayu no endi ae. Nek aku wis nyekel Gaman Bedomo, Kowe bisa nadah Talamangsa. aku bisa mangan menungso. Iya. Pak.
pimpinane Ludruk aku njaluk pamit mari awakmu. Menungso kabeh. Rungokno aku njaluk pamit mari awakmu. Aku wis nyekel gaman domo. Kowe aja macem-macem mari aku. Ya nang Bali yo. Aku daun pamit. Ya. Pak Gendut, Pak Taji, Pak Wanto, Pak Kuntet. Ya. Iku mang wis titip jeneng, ya toh? Heeh. Cuma kok nambahi eling-eling anake Ludruk Budi Wijaya. Iya. Ya. Oh ya wargane. Ibu-ibu nanti ibu-ibu. Warga Pak Sutik, Warganipun Pak Sutik pundi nggih? Keluargane Bapak Sutik monggo munggah teng panggung. Ya cek ponakan, cek misanan, cek adik, cek kakang. Pokoke jek mambu-mambu bola ngono lho. Bola kiwa ta bola teng. Oh, wonten ta. Oh, iki. Pak Sutik, nggih ndika nyekseni lan bengi niki anak sampean dipun dipasrahaken kalih pimpinane Ludruk Pak Didi Purwanto. Iya. Nek saged pun sampai pisah balung pepisahan sinambungan nek dina becik ya sampean iku disambung karo sing janji. Ya anak sampean tapi iki dadi anake Pak Didi. Nggih sampean sekseni badhe kula jenengaken nggih. Diseseni getrik lan pater bumi mewah angkasa sak isine ponang jabang bayi supaya selamat kalis ing sambukala ado blane cedhak rejeki badhe kula paring jeneng Muhammad Rayyan Wijaya. Pak Gendut sampean dongani memuga selamat nggih. Ora loro napuk jempek. Nggih, jenenge dukur Gusti. Nggih. Jenenge Muhammad. Baleni maneh. Ya. Yo. Muhammad Royan Wijaya. Nggih, Pun. Rayyan Wijaya. Monggo sami dipun sukseni. Muga-muga dijenengaken iki muga-muga diparingi slamet. Muga panjang umur. Dongan Allahumma sholli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Amin. Insyaallah rabbi wa qadaro. Azza rabbi wa qahar. Amin. Wallahul mu'min liman sabar. Amin. Wa la dzikrullahi akbar. Amin. Allahumma ya rabbi asaqni. Amin. Wa ya bari'an nasami. Wa aliman bi jami'il alam. Amin, amin. Wa anal bala'a. Amin ya Allah, amin. Wal amrad wal maut al faj'ati bi rahmatika Amin. ya arhamar rahimin. Amin. Allahumma salimna. Amin. Allahumma salimna min afati dunya Amin. wa fil akhirati Amin. wa fitnatihima wa Amin. fitnatihima wa fitnatihima. Amin. Rabbana atina fid dunya hasanah Amin. wa fil akhirati hasanah Amin. wa qina azabannar. Amin. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun. Amin. Wassalamun alal mursalin. Amin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Wes, Nggih. bayi iki jenenge Muhammad Royan Wijaya. Pak Taji, Ana wijayane. bengi iki ayo ndelok arek Budi Wijaya nggih lakon apik rame lakon apa? judule Joko Slamet Pendekar Gunung Kidul. Ah, itu Yo. bener.